Nuwun sewu, nyuwun pangapunten saderengipun paripaksa panglipur lumantar campur sari nyuku sumawadani kasiget. Nenggih mboten karana menapa mastuti dawuh timbalan saking pamangkugati Bapak Slamet Haryono sekalian Ibu Katemi. Kinen ngaturaken raganing tata cara lung tinampi paraga gunungan. Arehne sedaya ingkang sampun nderek nyawisaken uba rampe sampun sami samekta pramila rerangkening tata cara lung tampi kepareng kula awidi kanthi menika kula mboten piyambakan jumbuh kalian asmanipun pamangkugati Bapak Slamet Haryanto mugi kadang maranggono ingkang dipun suhi dening Mas Danar Mas Bagong monggo nderek dedonga supados menapa ingkang dados pangajabing sedya pamangkugati sabarang pangajab tansah manggih kawilujengan. Nguti ing reh endahing budaya karana luhuring budaya dadi ukurane jiwa kang kajawi. Kanthi nyebut asmane Gusti Allah, Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Kalilanana kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya kang sampun sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, salam sejahtera untuk kita semua. Salam kebajikan, salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Rahayu, Rahayu Sagung dumadi. Berkah dalem mugi sih wiloso menapa dene pangayomanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah rumentah tinampi wujud pengayoman wilujeng Bapak saha Ibu, para tamu, sanak kadang sumitra tangga tepalih, pamirsa pandemen budaya Jawi. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'da. Nenenggih ingkang winantu pakurmatan, para sepuh pini sepuh ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang satu pantes kula bekteni. Al Muharramun Rama Yai, Ibu Nyai, para alim ulama ingkang mahambek luhuring kitab suci minangka panuntun kiblating panembah ingkang satu pantes kula takdimi. Para satriyaning negari pangarsaning praja ingkang mangka dados pandhaming kawula dasih ingkang pantes ingurmatan. Nenggih ingkang winentu ing kabagyan pamangkugati Bapak Slamet Haryono sakdaya keluarga Ibu Katemi dalah putra pinahargya Ahayuan dari Himas Hapsari dalah ingkang karo Abagus Aprianto. Ugi mboten kata lumpen Pamatri Budaya Ki Eko Kondo Pristianto dalang kondang saking Kendal Bulur Boyolangu Tulungagung dalah para sanak kadang merda muda kinasih ingkang satu pantes kula tresnani. Murwakani atur mugi wonten kepareng panjenengan monggo kula tansah nderekaken panjenengan tansah nambahi raos syukuran panuwun wonten sareng dalem Allah Subhanahu wa taala nenggih karana peparingipun rahmat awujud pinten-pinten nikmat antawisipun ing dalu menika panjenengan sedaya taksih saged angrawuhi kepara paring pangestu kepara paring sumbangsih kanthi ginanjar bagas waras lan kiyat alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam tansah kajiwa kasarira wonten ngarsa dalem junjungan kita ingkang angrasuk agami pungkasan agami Islam Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tetelo sampun paring tatanan tutunan manggaipun pagesangan satemah manggih kawilujengan. Mugi panjenengan sedaya kula kalebet ewanipun titah ingkang taat satemah pikantuk syafaat ing minjang tumapak ing dinten yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para tamu sinedahan sanak kadang sumitra lumeber tangga tepalih. Dalu menika dalu kang endah kebak barokah tenenggih
bombonging raos manah menawi katimbang-timbang katraju mboten wonten ingkang sami ingkang rinaosaken dening pamangku gati nggih Bapak Slamet sekalian Slamet Haryono sekalian ingkang garwa Ibu Katemi ingkang sampun pikantuk pengayomanipun Gusti songsong agung pengayomaning Gusti anggenipun netepi darmaning werda darmaning sepuh angemah-emahaken putra pawestri nenggih Ahayu Andari Hemas Absari sampun kagandeng priya Jejaka Tumaruna Bagus Apriyanto inggih putra saking almarhum Bapak Sayuti almarhumah Ibu Windarini saking tlatah Desa Rejo Agung Kecamatan Kedungwaru pikantuk panjurung pangestu panjenengan sedaya dipun ijabahi dening Gusti lumampahing tata cara panggih temanten nut satataning agami negari sarta adat widiwidana manggih prayogi boten wonten alas tunggal menapa dalu menika raos syukur kawujudaken kanthi anggelar ringgit purwa sedalu atas ngrawuhaken dalang kondang saking Kendal Bulur Ki Eko Kondo Presdianto supados paring lipur dumateng panjenengan sedaya. Ananging supados tata cara menika saged lumampah kanthi teliti lan permati sampun katata menggah rerangkening tata cara ingkang badhe kalampah dipun rancang dening kadang kula wangsa kula ingkang minangka jejer pambiwara ngaturaken menggah rerangkening tata cara tampi menggah pratelanipun kados mekaten sepisan pambuka angka kalih Elung Tampi Paraga Gunungan minangka tandha panyuwunan saking pamangku gati dumateng Kidalang supados enggal amiwiti gelar ringgit pulo sedalu atas Bapak Ibu para tamu sinedahan sanak kadang sumitra budaya Jawi mengatan menggah rerangkening tata cara ingkang badhe kelampah kula ingkang biniji minangka pambiwara amung saged nyuwun pangestu dumateng panjenengan sedaya keparenga kula jumangkah saperlu jembatani rerangkening tata cara ingkang badhe lampah. Dumateng panjenengan sedaya sugeng pinarak lenggah kanthi merdu merdikaning manah mriksani parkeliran ringgit purwa sedalu atas ngantos tanceping kayon nuwun. Ing pangajap laksananing sedaya menika pikantuk barokah saha rahmatipun Gusti kula wonten wingking panjenengan nderek nyengkuyung monggo sesarengan hanyipta dumateng swasana ingkang menep amiwiti rerangkening tata cara pargelaran ringgit purwa kanthi maos basmalah sesarengan sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun tinarbuka wenggah wiraraning tata cara pargelaran ringgit purwa ndunggap laksananing sedaya ingkang badhe katurut nggih Elung Tampi Paraga Gunungan saking pamangku gati Bapak Slamet Haryono katurut dumateng dalang kondang saking Kendal Bulur Ki Eko Kondo Presdianto kanthi menika nyuwun dumateng pamangku gati Bapak Slamet Haryono sekalian Ibu Katemi kadherekaken ingkang putra pinahargya Ahayu Andari Hemas Absari Bagus Apriyanto tumuju wonten ing papanggungan ing boten katalumpen tutwuri handayani Ki Eko Kondo Presdianto tansah anyeng kuyung menapa dados para sediane pamangku gati mugi saged kinembong ing kararjan kinembeng ing kamulyan. Sepisan malih keparang matur mugi keparang minggah wonten panggung pagelaran pamangku gati Bapak Slamet Haryono sekalian Ibu Katemi dipun dherekaken ingkang putra pinahargya Ahayu Andari Hemas Absari sekalian ingkang garwa Bagus Apriyanto boten katalumpen Ki Eko Kondo Presdianto jengkar saking sasana tepas wangi sasana mayang arum tumuju ing panggung pagelaran tansah hanyeng kuyung menapa dados sedyanipun mugi pamangku gati tansah kinembeng ing kararajan kinembong ing kamulyan. Ewadene rawuh panjenengan sedaya ingkang sami mriksani pargelaran ringgit purwa
pertantu kewan nyuwun tambahing pangestu munggi lampahing tata cara tasakuran pahargyan dhawuhipun ingkang putra saking Bapak Slamet Haryono ingkang dalu menika saged manggih prayogi mboten wonten alas tunggal menapa. Syukur sakit sami sumasih sumisih sumanding katentreman lahir lan batin tumanem tanjem ing jiwa raga keluarga agung berayat Bapak Slamet Haryono sekalian Ibu Katemi dalah putra pinahargya Andari Hemas Hapsari Abagus Bagus Aprianto tansah anampi sih songsong agung pengayomanipun Gusti ingkang Maha Agung manggih kawilujengan guyub rukun anggenipun mangun bali wisma tumuju dhateng Baiti Janati swarganipun temanten mapan dumunung wonten bali suwahipun ingkang winangun kebak ing rasa katresnan kastresnan lantaran niat jujur amung sumedya manembah mangesti dawuh saking Gusti ingkang purba wisisa gesang. Patrap lampah halung tinampi gunungan nuwun sewu monggo sesarengan anyuta swasana menep amiwiti pasrah menika kanthi maos umul Quran liridho ilah wa bisafati Rasulillah Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo dateng Pak Slamet ngasta cempuritipun. Inggih katuraken dumateng Ki Dalang Eko Kondo Prisdianto. Dalang kondangnya Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia. Bapak Ibu, para tamu sinedahan, sanak kadang sumitra, lumayan datang tangga tepalih, makata menggah rarangin tata cara lung tinampi, minangka wujud panyuwun saking pamangugati Slamet Haryono dumateng Ki Eko Kondo Prisdianto supados amiwiti pargelaran inggih kula ing dalu menika kanthi mekaten kula ingkang minangka jejer pambiwara tertamtu kawula kathah kalepatan amung saged nyuwun dumateng panjenengan sedaya kersa halapang jojo kanthi ngluberaken agunging samudra pangsani ewasana sugeng pernarak lenggah amreksani pargelaran inggih kula dalu atas kanthi merdu medyane manah sari sesanti rahayu kang sari tinemu susila prasaja ing saltiring gati billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Regabadra. Kula wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun animbali ingkang abdi kula pun Regabadra. Apa dene wadya bala saka Kungkang Samudra sekabehane kula wonten dawuh sinuwun. Kula wonten dawuh Gusti. Bebasan kenawan ora enak mangan yen bengi ora bisa turu. Ya merga saka rasane ingsun keganggu kalian sawijining wanita kang dadi gegantilaning ati Patih. Jebul manungsa yen lagi nandhang gandrung asmara kaya ora jenak tur ora kepenak 1000 lara dadi siji. Sinuwun kenging menapa paduka dawuh kados mekaten. Awit menawi saking pamanggih kula paduka menika nalendra ingkang sampun sampurna samukawisipun kejawi karo baning bondo donya dhuwuring derajat pangkat kinten kula menawi paduka ngersakaken wanita mboten wonten jamak limrahipun wanita menika nolak dhateng katresnan paduka sinuwun. Ngono kawula nuwun ngesakaken dawuh. Dadi merga bondo donya derajat pangkat ingsun ora ana menungsa utawa wanita sing keduga nolak marang panglamar ingsun. Inggih. Mula apa wong wadon kuwi jroning dedaupan jroning katresnan mung butuhke dhuwuring derajat pangkat akeh ing bondo donya. Kinten kula mekaten Gusti. Menawi paduka ngersakaken satunggiling wanita saking pundi? Putra putrining Nalendra pundi kula ingkang minangka dados talangatur paduka badhe nglamaraken menapa yang dados kepareng paduka. Walah. Patih. Tak kira ora ana abdi kang kinasih kejaba mung jeneng sira sing bisa ngerti marang kekarepan ingsun. Ing dina kalungguhan iki ngertenana Regabadra ingsun gandrung kalian sawijining wanita kang dadi gegantilaning ati. Ya kuwi wanita saka negara Pancala. Atmajane Sang Prabu Drupada kang sesilih kusumaning ayu Dewi Drupadi. Kuwi kang dadi katresnan ingsun, Wati. Ingsun kepengin caket, ingsun kepengin mundhut garwa, ingsun kepengin dadekake garwa Prameswari ana ing negara Kungkang Samudra, putri saka Pancala. Inggih. Menawi paduka sampun paring dawuh mekaten lajeng kepareng paduka, ayo nglamar. Nglamar putri saka negara Pancala. Kejaba iki mengko sira tak gawani wujuding namala kang kunjuk ana ngarsane Sang Prabu Drupada. Sira tak paringi wujuding bondo donya. Bebasan usungana kaya wedi krikil, ilekna kaya banyu. Bondo donya saka negara Kungkang Samudra. Nanging kejaba saka kuwi ya uga waspada yen nganti ditolak panglamar ingsun. Aja tida-tida dibyuk bathang sayuta negara Pancala. Sinuwun. Dedosa menapa ingkang kula lampahi, pidana menapa ingkang kula ayahi, menawi ngantos kula ndogol dawuh paduka. Yen kepareng paduka mekaten kula namung badhe nderek anengga parentah paduka bidhal kula benjing menapa. Sesuk dadak ngenteni apa dina kalunggan iki toto-totowo. Toto-totowo. Mijil.
saka negara ngungkang samudra budal ana ing Pancala. Prasta ngestakaken menapa ingkang dados dawuh Paduka Gusti.
nahanto Sri Nalendra tedah sini oko ing sitinggil sikra lenggah ing dampar dento ing kang kapli witing kencana ina deing nawaratna sesemeanira babut prangwradani Duk Sri Suyutana mengku asmara rine kang cinipta muhung wangsiting yiwang kang wahyu kamulyan mring wana Duryapura karasanira risang Kurupati handuta mring ringsang handuta mring ringsang
Narpati ngawangga ling nyoturna manabda iwa Iwang Adi mugi tansah mayungana sagung dumadi duh bapa Panembahan Durna Kakang Narpati Basuwarna tuwin paman Hariwa Sangguni sarawuh jengandika wonten singgil negari Astina kejawi ngaturaken pambagya Basuki Rarjaning lampah kula ngaturaken pasegahan panakrami mawan tuwantu konjuka sahandap pada jengandika lole samarana teh ila pertapa pututing wisanteng kanteng cedhak mata yen cuplak dadi moloh weloh inggih nger Sung pambage paduka anggen anak Prabu Suyudana Rarja lampah kula kalih sing sambi kala. Mboten langkung puja pangestunipun ingkang bapa ing Sukalima katampi wonten ing ngarsa paduka. Kawula inggih Yayi. Senadyan kula inggih mekaten lampah kula mboten wonten alangan menapa-menapa. Pambage paduka Yai Prabu Duryudana kula tampi. Mboten ngirangi anggen kula dados kadang sepuh amung puja pangestunipun ingkang raka ing awangga. Katampi wonten ing ngarsa jengandika Yayi Prabu Suyudana. Senadyan kula inggih mekaten nggih. Rahayu anggen kula marak seba wonten ing ngarsa paduka. Kula ingkang bapa pamaning kepatihan ngaturaken genging panuwun turta mugi pujastawa kunjuka wonten ing ngarsa paduka anggen anak Prabu Suyudana kawula nuwun. Nggih. Kacadhong tangan kula kalih. Kula pundi mewahana bawa leksana paring pangestunipun para sesepuh pinisepuh haji sepuh. Bapa Kakang Narpati Basukarna tuwin paman Sengguni kula pitados bilih rawuh jengandika ing kalenggahan punika bot-botipun minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula. Mila sawetawis monggo kula aturi majeng anggenipun sami pinarak badhe kula aturi jati ning pasewakan bayangan bayem bayayat hanggung rembuyung rawe-rawen nirawan korotaru sekar gadung gadon dong dendeng sesanding dung-dungan kude
Dung-dungan gede bengok-bengok mangok-mangok Sepisan malih kula aturaken wonten ngarsanipun para sesepuh bini sepuh haji sepuh kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jangan dika sampun kepareng rawuh ing ri kalenggahan punika bot-botipun minangkani panyuwun kula bilih sesepuh bini sepuh negari Ngastina kula atu enggal kempal manunggal wonten Singgil Praja Bapa Kakang Narpati Basukarno wonten bab ingkang sanget wigatos badhe kula aturaken wonten ing ri kalenggahan punika. Lule samarana-samarante. Kentos waloh gembol monyor-monyor jogret. Inggih sinuwun. Sumendal raos sing manah kula sasampunipun paduka ngendika ingkang kados mekaten. Menawi ingkang Bapa ing Sukalima dipun keparengaken nyuwun pirsa estanipun wonten wigatos menapa? Gita esmu gati anggen paduka nimbali para sentara praja mila monggo kula aturi medhar sabda nggih. Nggih, kula inggih mekaten Yayi. Namung nderek menapa ingkang dados keparengipun Yai Prabu Duryudana. Inggih senadyan kula inggih mekaten sinuwun. Kula ingkang bapa ing kepatihan saged kula mung anget-anget dawuh paduka kaprentah menapa kemawon namung sumangga ing karsa siaga ing diri sawega ing gati mila menapa ingkang dados darunanipun dene paduka nimbali para sentana langkung-langkung angaturi para sesepuh bini sepuh negari pawan ing kalenggahan iki ora ana kang ingsun rembug kejaba amung perkara rawuhe bapa Begawan Durna katemben